ing Karangsuko ana gunung watun jenggelek nyimpen legenda sing ora kabeh wong wani nerak wewalere. Emrisik Karangsuko dudu panggonan sepi, nanging papan wong padang lumpuk lanang wadon campur dadi siji. Joget tanpa wates, guyu cekakan tanpa isin, lesung ditabuh, pacul digebuk, piranti tani dadi suara pesta. Foya-foya awan bengi pegawean nemong foya-foya lali marang sing gawe urun sawijining dina kerawuhan sawijining waliullah mlaku alon pasuryane sumringah tembunge alus nanging kebadau nimbale wong Karangsuko supaya ninggal pakulinan seneng-seneng. Yen kowe wali tenan ujare padonan tan gawe masjid sawengi rampung yen wis dadi kita bakal sujud waliullah mung mesen ora mangsuli kanthi nesu kabar kuwi cepet nyebar lurah dikandani wong sak kampung dijerakati lasong gede digawa metu pacul arit alu dipukul rame pesta digelar cedak panggonan donga narima butuh mindak tanpa patah cedak waliullah sing lagi nyenyun buka suara sing ngiris kuping lan hati suwe-suwe donga ora bisa tumancep ati keganggu rasa sabar wis entek waliullah banjur jumeneng ngampiri lesung gede sing muning ungku kanthi tenaga ujug-ujug muncul lesung kuwi ditendang sakayange gawa suara kang gegirisi jagat kuat kuwi kabeh rasa mau mapur atuh
pesugihan, urip bebrayane bakal morak-marik. Sakwise kandha waliyullah dumadakan sirna panpotilas. Mung ninggal gunung watu lan wong-wong sing isih mlongo kebak rasa wedi. Wiwit kuwi panggonane pun ijen nenggi Karang Suko. Karang tegese papan, suko tegese seneng. Pangeling-eling jenengan biyen nalika manungsa luwih seneng foya-foya tinimbang sujud marang sing maha kuasa.